dapat Nyiwon Nyapuro. Nyiwon Nyapuro kali Nyiwon Anto. Duit kurang ewu. Konek cah grup hadroh nek iki. Ya. Shopping guys, shopping. Jam nganti kecekan jam piro iki kok? Kan delok jam. Iki pas kuwi pas cerita loro mangan bubur iki. Ngalor neh. Ngalor gitu. Belut ta. Ini pas kuwi pas cerita loro mangan bubur iki. Ngalor neh. Ngalor gitu. Bebelut ta. Tidak melaku. Melaku. Mengko yo.
Gak seurat gue kurang ewu.